أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Satungin para alim, para kiai, para sepuh yang akan kita dengarkan fatwa suatu itu perubahan mengenai pun pokok kiai haji Dawidi, pokok haji Sultan Ahmad, pokok kiai Ahmad Syedin, pokok Islam, semua sekali para kiai yang kita merasakan Allah Subhanahu wa taala ini. Bahwa kita bisa mengalami kebaikan lagi, sekarang kita mengalami setelah lulus akhir masjid bisa bisa mengalami ibadah Allah melihatkan jamaah kuliah subuh masih bisa alhamdulillah karena dalam sahabat hadirin rahimahullah kepada dengan konsul ongkos dari itu bahwa dalam saya kaca pulau sobat itu untuk Allah Subhanahu wa taala hingga sawal lahir mantan dan itu sekali dikolina alhamdulillah rabbil alamin dan terima dengan semua kita proses dan masih kuliah subuh dan kesehatan kuliah kami kawan sehat berjalan segala alam berjalan. Salawat bagi salam Allah. Mugi kabeh ulama sekalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pegang dan sangat berterima syafaat pun dan syafaat yang selamat. Assalamualaikum salah satu pun Allah Subhanahu wa taala pun pokok hati akhirat. Berkaitan aku tak lain mengatakan yang bagi rumah untuk yang mereka kalau sulit acara seperti mengatakan di Malaysia. Buat ini kami kuliah itu bijak tinggal Sabtu tanggal 3 Ramadan dengan bagi saling mengirim sana di rumah ini pun pokok pilih Ahmad Lazim saking Kodosari. Kodosari kok bodoh. Kodosari kok jejer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku syukur pada Tuhan di soleh wajah jadi Allah Rasulullah Rasulullah karena Allah mencari adik kubur muslimin muslimat masyarakat adik nama dia dan Bapak kebutuhan apa واستاذنا وجدتنا والمشركين واليسابقين سيدنا إلى أمر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الدين إياك نعبد إياك وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sam'i wat tha'ah. Waffaqna littiba'is sunnah wa mulazamatil jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah allati hiya afdalu zat wa khairu bid'ah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi aujaballahu ta'ala alaina ittiba'ah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alladzi khassahu bi a'dhamis syafa'ah. Salatu wa salaman ya ummani alahu wa asya'ahu wa atba'ah. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, saking para alim, para kiai ingkang insyaallah kula taati napa dados fatwa saha nasihatipun ala khos beting panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Khalil SPD, Bapak Kiai Ibnu Hajar SPDI, Bapak Kiai Haji Sudi Ahmad, Bapak Kiai Saidun, Bapak Kiai Mas Koni, ugi dumateng para bapak kiai ingkang boten saged kula sebat tunggal bapak tunggal daya ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng Bapak Kepala Desa ingkang tansah kula hormati, sumrambah dumateng para bapak, para ibu, muslimin, muslimat, shaimin, shaimat, hadani Allah wa yakum. Ingkang sepisan monggo kita tansah bersyukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih kula panjenengan sami ngantos enjang menika tasih kaparingan pinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Utaminipun nikmat iman, nikmat Islam ingkang tasih kita miliki. Ugi kenikmatan kita tasih dipun pari umur, sehat jasmani lan rohani. Bila kenikmatan kalau kita syukuri, kanthi memperbanyak amal soleh, ningkataken iman lan tauhid kita dan Allah Subhanahu wa taala, ateges kita gesang tansah berusaha nglampahi napa ing dados perintah-perintahipun Allah, sanebi napa ing dados larangan-laranganipun. Kanthi mekaten insyaallah kula panjenengan sami badhe pikantuk kabejan, kawilujengan, keselamatan, kebahagiaan wonten ing donya ngantos benjang wonten akhirat. Dah mugi-mugi kanthi berkahipun kula panjenengan sami ngaos tiap pagi selama Ramadan menika dipun dadosaken kaulanipun Allah taala ingkang muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Bilih kula panjenengan sami awit nalika bulan Rajab sampun berdoa. Dongane pripun, Bu? Allahumma barik lana fi Rajaba wa balighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Lah niki nampakipun donga kula panjenengan sami dipun ijabah dening Allah.
Buktinipun kula panjenengan sami ngantos enjang menika. Jadi barik lana pira jaba selama bulan Rajab kula panjenengan sami sampun penteng anggenipun ibadah. Persiapan kangge nyambut datenge bulan Ramadan. Pun sregep puasa sunah, pun sregep tangi dalu qiyamul lail, pun sregep sedekah. Lajeng wonten ing bulan Saban nggih semanten ugi. Sampun ngatangalaken poso sunah, sampun ngatangalaken ngaos jamaah, ugi boten kesupen sampun ngatangan persiapan kangge sedekah. Lah niki kula jenengan sami sampun dipun dugekaken menangi wonten ing bulan Ramadan. Jadi balighna Ramadan niku maksude kula jenengan sami urip nganti tekan bulan Ramadan. Kersane penak kang ngadeg, Pak. Nggih. Kalau ibu-ibu kersane cetha. Pak Abdul ora malih jebule wae ngeten iki. Nggih. Senajan tuwa tasih kenteng Bu nggih. Omongane tasih seru. Nggih. Ya kula niki mbayangke ngeten. Bakale ngaos ten mriki niki mboten kelepat 26 pagi. Berarti kiyaine niku 26. Lah kula niki audisi sing nomor 2. Lah mungkin Pak Isaidun niki menilai dari 26 kiai ingkang badhe tampil wonten ing mriki, lah kula niki klebu napa mboten mangke. Nek klebu ciri-cirine gampang. Berarti nek kai umur panjang terus benjang Ramadan datang kula dundang malih iku berarti klebu. Nek mboten klebu, wah Pak Abdul ora penak ganti liyane. Nggih mboten napa. Wong jene wong ngundang pengajian iku tergantung. Nek pencen masyarakate mboten penggendaki, mboten usah. Soalnya ngeten, sijine wong ngrungokke pengajian. Nek karo kiai ini ora pato cocok, mbak paribasan kiai ini penak kaya apa ora bakal mlebu. Sebab napa? Dengokke wajah kiai ini ora pato genah kok. Lah nggih, kok kon mlebu meneh. Tapi nek pencen dengan cocok, senajan ora bagus kaya kula niki. Tapi kalau jenengan remen wis senajan Pak Abdul kok ora pato penak ora apa-apa. Tundang malih. Ya niki ya mugi-mugi kula klebu 10 besar. Nah mangke tundang malih. Soale kula waca tenian lebaran nika sing tundang ku mubalih kondang kabeh. Tapi keselipan kula niki mboten termasuk mubalih kondang. Jadi wong padha sari. Nggih. Termasuk padha sari niku wonten kalih mangke ngenjang niku Pak lazim niku nggih tiyang padha sari. Nah niki mugi-mugi kula klebu ten 10 besar. Jadi jenengan sing ngrungokke enjang menika mangke napa badhe kula aturaken mugi-mugi saged manfaati. Amin ya rabbal alamin. Mila kranten kula panjenengan sami sampun dipun dugekaken wonten Ramadan kudune seneng Bu. Bangga Pak. Mula wonten Kanjeng Nabi dawuh man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu ilan niran. Maksudnya pripun? Sing sapa wonge seneng kanthi tekane wulan Ramadan mongko jasadipun tiyang kalau haram mlebu neraka. Maksudipun ngeten Bu. Kranten wonten ing bulan Ramadan. Bulan ingkang penuh berkah. Bulan ingkang penuh ampunan. Bulan ingkang penuh rahmat. Kudune seneng. Mboten malah susah. Susah niku kagemipun tiyang kang mboten beriman. Pak teko wulan Ramadan, waduh bakal poso iki. Wong aku awan sithik ngelih ora kuat kok. Pomene kok ngelih awit menjelang fajar shadiq nganti tekan surupe srengenge. Jadi bayangane durung nglakoni iki wis pegat dhisik, wis berat dhisik. Ya, kanggone wong sing mboten beriman nggih ngoten niku Bu. Tapi kanggone wong beriman, kula jenengan patut berbangga. Masalahe napa? Wonten ing bulan Ramadan niku dipun ibarataken lahan ingkang subur. Lah kok ngoten? Kula jenengan sami ngamal sunah. Iku ganjarane kula dene ngamal wajib. Lah ngamal wajib ganjarane ditikel-tikelaken 700 tikelan nganti ad'afan katsira. Tikelan sing ora kena ditung akeh. Mergo napa? Saking mulyane bulan Ramadan. Ramadan awaluhu rahmatun.
Wa ausatu maghfiratun wa akhiru itkun minanar. Ramadan itu permulaan penuh dengan rahmatipun Allah. Niki terbukti. Mungkin penjenengan nek bukteke ngeten Bu. Menawi liyane bulan Ramadan, bengi Pak tangi niku ares-aresen. Gelem tangi ya Pak pipis. Gelem tangi nih Pak ning WC. Nggih mboten? Dakoni mawon, mboten saizin. Ya nggih. Tapi mergo berkah bulan Ramadan, rahmatipun Allah taala dipun seaken dhateng kawulanipun tangi bengi yo enteng. Jamaah enteng. Jajal kula tak takon jenengan. Nek mboten Ramadan jenengan kan kumpul tiap pagi ngeten kira-kira purun den Bu. Do mangkat mboten? Angel. Malah niki Masjid Karangayu Al Huda wonten peningkatan. Nek biasai kuliah subuh niku kan paling 13 dina. Tiap Ahad kalian tiap Jumat. Lah niki mungkin takmire punya inisiatif wis saiki dianake tiap pagi. Kondang kula jempol niki. Berarti ada peningkatan. Ngoten. Jadi masjid sing dibangun apik kaya ngene niki berarti ada peningkatan. Nek maune tiap Ramadan paling 13 kali, lah niki mangke 26 hari. Berarti ada peningkatan. Mboten namung masalah pengajiane nggih monggo dipun tingkataken kaitanipun masalah jamaahe lan sapiturutipun. Ya niku naminipun masjid ingkang berkah. Jadi tansah tambah apik, tansah tambah makmur masjide. Dados Ramadan iku permulaane penuh dengan rahmat sampun terbukti ya. Jadi nek bengi tangi gampang, jamaah yo gampang, ngaji Quran itu biasa angel. Tapi mergo bulan Ramadan semangat piye carane iso ngatamke sebulan iki khatam. Jadi gampang ngitunge, sedina sak juz. Nek gawe nyicil gawe rutin bar salat rong lembar. Jadi nek sedina sak juz mangke nganti tekan Ramadan akhir berarti jangan khatam sak Al-Qur'an. Iki buktine. Lah, keranten kula dengan sami selama 10 hari. Wonten ing awal bulan Ramadan sampun ngatanganaken amal keselainan mila Allah taala Kanjeng Nabi dawuh wa ausatu maghfiratun. Jadi dosa kula panjenengan sami kabeh di ngapura. Pamane kaitanipun sampun poso. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong gelem poso lan Ramadan kanthi niat mencari ridha Allah monggo di ngapura dosa-dosane. Lah mangke 10 akhir mergo pun kathah ngatakan amal kebaikan wa akhiru itkun minan nar. Akhir dari bulan Ramadan kula sami dipun bebasaken saking api neraka. Amin ya rabbal alamin. Niki tasih pembukaan Bu, dereng mlebutan materi. Nah, soalnya materine rada anyel niki. Jadi pembukaan riyen ngeten. Pak Zaitun. Niki sing pembukaan. Nah, pembukaane wis kaya kono isine. Jur isine kaya apa mengko? Para bapak paring hormati, ingkang salajengipun selawat ugi salam mugi katur wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wasilah wansan selawat kula panjenengan sami gesangten alam dunya menika tansah pikantuk berkah lan benjang wonten ing akhirat pikantuk syafaati pertolonganipun Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Langkung-langkung sing jeneng urip ning alam dunya niku akeh kebutuhane, akeh hajate. Kabeh wong mesti kepengin hajate kabeh kecukupan, butuhe kabeh kecukupan. Tapi karang sing jeneng wong urip niku mungkin kadang-kadang dicoba dening Allah. Kekurangan hajate ora dipun kabulaken kan ngoten. Mila kula menyami kapurih ngekeh-ngekehken maca selawat kersanipun apa? Hajatipun dipun kabulaken, uripe dipun cukupi dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, "Man asurat alaiha jatuh fal yuksir minas sholati alayya fa inna takshiful humum wal kurub fa inna tuksirul arzab wa tadil hawaid." Cara Jawa ngeten, sinten tiyangipun ingkang angel hajati tegese boten nate dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala.
mongko ngekeh-ngekehno maca selawat marang isun. Sebab kanthi maca selawat iku saged ngicalaken kesusahan. Saged ngicalaken kerupekan. Saged nekaken pira-pira hajat lan saged nekaken ngakeh-ngakehaken pira-pira rezeki. Mila ciri-cirine semakin kathah membaca sholawatipun maka semakin mudah kehidupan menika. Tegese rahmatipun Allah taala tansah kumesok. Sebab wonten hadis lintu dipundhaken sing sapa wengi maca salat ping pisan Allah taala paring rahmat ping 10. Sing sapa wengi maca salat ping 10 Allah taala paring rahmat ping 100. Lah sing sapa wengi maca salat ping 100 baroatan minan nifaq wa barakatan minan nar. Dipun bebasaken saking sifat nifaq, dipun bebasaken saking siksa api neraka. Mila monggo kula panjenengan sami tansah ngatangaken maca selawat supados kula panjenengan sami tansah pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak dihormati, nikmat iman, nikmat Islam niku termasuk a'dzamun ni'am. Agung-agung nikmat. Misalipun kula panjenengan sami babagan urusan duniawiyah rada kurang umpama. Tapi nek nikmat iman, nikmat Islam tasih kita miliki, iku tasih beruntung. Sebab wong sing memiliki iman lan Islam ku akhiripun bakal selamat. Nek diwali misalipun jenengan dipun paringi bondo donya akeh. Dipun paringi jabatan ingkang dhuwur. Kabeh sukses. Tapi nek mboten dipun paringi nikmat iman Islam, akhire bakal cilaka sing sak lawas-lawasi. Mila kedah kita syukuri. Ingkang kaping kalih, kula panjenengan sami tasih dipun paringi umur, sehat jasmani lan rohani. Awit akhir zaman nika kathah tiyang ingkang sehat tapi boten waras. Ngertos Bu? Sehat boten waras niku pripun jajal? Ya. Sehat boten waras ngeten. Wonge sehat ning akal lan pikiran boten waras. Iku maksudnya ngoten. Wonge gagah-gagah, pinter-pinter tapi boten waras. Tegese ngeten. Mungkin jenengan ningali ten TV pun cetha welo-welo. Nggih. Wong dikai rezeki turah-turah. Nggih. Jabatane wis dhuwur. Apa sing kurang? Ning dheweke jek duwe rasa kurang. Ya, akhirnya konangan karo KPK jenengane. Niku ora wong ora duwe, wong sugih, montore pirang-pirang, omahe tingkat. Tapi karang ora waras akale, donya arep dimiliki dhewe, akhire Allah taala sing jenenge wong niku kapan kesalahane akeh, Allah taala mesti bakal nguduhke kesalahane. Akhire dinggone rompi kuning. Bon. Wis pejabat tinggi kaya apa wis dinggone rompi kuning. Iku isin apa isin, Bu? Pak. Wis pejabat tinggi kaya apa? Nek wis dinggone rompi kuning, isin apa isin? Niku tendunyane. Dereng besok ning dina kiamate. Niku mergo sehat tapi ora waras. Contoh malih, sing jenenge anak dilahirke karo wong tuane. Wong tuane ibu nek nglairke toh nyawa. Bapakne nek ngeragati cara kasare sikil gawe ndas gawe sikil. Sak perlu kangge nyukupi kebutuhan anak. Lah dhewe wis gedhe. Tega wani mateni wong tuane. Ireng mboten Bu ten TV. Lah niku anak kurang ajar jenenge. Anak duraka ngoten niku. Lah niku ya sehat tapi ora waras akale. Gara-gara ora dikesangu, gara-gara panjujut ora kai wong tuane dipateni. Iku zaman akhir mangoten. Jadi wali anjono kalane wong tua metani anak, mergo anake derwolo. Nah niku. Iku zaman akhir. Lah mila mugi-mugi kula jenengan sami kanthi berkahipun ngaos, akal lan pikiran sehat, nggih, waras, dadi kula jenengan sami
bener-bener dadi wong sing muttaqin. Lan boten kalah pentingipun di samping waras awake, waras akale, waras kantongi. Gimana Bu? Kantongi waras itu penting. Nah, pemane kaitannya bulan Ramadan. Mula sadurunge bulan Ramadan iku nek nyambut gawe kanton ngingkin-ngingkinke artosipun aja dintekke. Iki Pak Ramadan, nabung Pakne, nabung Makne. Mengko nyambut gawene ora kaya bulan-bulan liyane. Dadi nek bulan liyane Ramadan mulai esuk nganti tekan menjelang zuhur, mengko bar zuhur mangkat meneh nganti tekan bar asar niku nek mboten Ramadan. Bila keranten mulyane Ramadan nyambut gawene ya sak lumrahe. Mangkat jam 7, mengko mulih-mulih jam 10 niku nek ten sawah. Tapi nek ten kantor mboten saged. Kados Pak Lurah bareng kok nggih kudu standby. Kok dumane Ramadan kok Pak Lurah kok tumon ngendi? Pak Lurah ngaji karipan, urung tangi, nggih mboten kena, Pak. Nek Pak Lurah niku ten kantor nggih kudu aktif sesuai kalian waktu ingkang sampun dipun tentoaken. Niku nek kados kula penyen sami sing ten Sabin kan wonten biasae. Nah, nek kantonge mboten kurang cukup, nah niku insyaallah kula njen sami ya ngibadahi bisa sregep. Bab Kanjeng dawuh ngeten. Tuba liman hudiya lil Islam warizku kafafa wa qana'a. Bejo kemayangan. Bejo kemayangan iku bejo sing ana tandingane. Tumrapipun tiyang ingkang pingatuk hidayah netepi iman Islam, rezekine cukup lan rimo. Pakeone mboten cukup mboten rimo nggih wau kula aturaken itu. Nah, mugi-mugi kula jenengan sami rezekine paringi cukup lan rimo ing pandum. Wis niku ora tandingane. Para bapak panghormati, enjang menika kula materine atau judule hal yang menentukan kebaikan manusia. Jajal, kira-kira jenengan iso badhek mboten? Kira-kira napa, Bu? Hal yang menentukan kebahagiaan manusia. Napa jajal? Jawab. Hal yang menentukan kebaikan manusia. Saged mboten, Bu? Mboten saged. Lah nek niki kula badhekke berarti jabake sampean iku termasuk larang regane niki. Bapak-bapak, termasuk Pak Saidun sing gawe judul niki tak takon jajal aku. Kira-kira apa, Pak, jawabane? Hal yang menentukan kebaikan manusia. Ayo, bapak-bapak, sakit badan. Judulnya niki materi ini. Sing gawe judul ora iso kok Pak Saidun. Nah, ngeten. Nek hal ibnu kata, tapi niki garis besar riyin. Allah Ta'ala dawuh ngeten. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Lho ngeten iki tak goleki, Pak. Lha tak goleki angel ra? Hal apa yang menjadikan manusia itu baik? Nah, jebule wong urip bisa apik niku dasaripun iman lan amal soleh. Lah, panjenengan niki kleres ten bulan Ramadan mangke maca Al-Qur'an. Ayat ingkang nerangaken iman lan beramal soleh ten surat Baqarah maniku kathahipun 3. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Lan sapiturute. Dados ingkang saged menentukan menungsa niku apik iman lan amal soleh. Artosipun iman seseorang itu tidak akan ada artinya manakala tidak disertai dengan amal soleh. Ya, ini. Mulaten ayat Al-Quran kapan ono ya ayyuhalladzina amanu burine mesti wa amilus sholihat. Itu mesti. Pun mangke jenengan maca Quran kapan tekan ayat itu centangi ditung sak Quran akeh pira. Badhe kapan ono ya ayyuhalladzina amanu burine mesti wa amilus sholihat niku mesti. Terus niku nedahaken
iman seseorang itu tidak akan ada artinya manakala tidak disertai dengan amal soleh. Nah, mriki badhe kula kupas amal soleh dalam kehidupan kula panjenengan sami. Terus pengertian amal soleh ampun ngantos panjenengan secara pendek. Sing penting gelem salat, gelem poso, terus sampun dereng wong apik, dereng. Jadi amal soleh mriki mencakup sedaya aspek kehidupan. Baik hubungan kalian Allah Subhanahu wa taala utawi hubungan kalian sesami menungso. Niku kabeh kudune dasaripun iman lan amal soleh. Para bapak kau dihormati, tiang beragama niku wonten 3 aspek ingkang boten kena dipisah. Siji lan sijine. Nomor 1 Islam. Nomor 2 iman. Nomor 3 ihsan. Ini rodanya Bu. Nggih. Tunggal apa? Islam. Nomor kali iman. Nomor 3 ihsan. Nah, kita jabarke siji lan sijine. Islam niku ten Al-Qur'an sampun dipundhaken. Udkhulu fis-silmi kaffah wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Innahu lakum aduwwum mubin. Mlebu sira kabeh ana ing agama Islam secara totalitas, secara keseluruhan. Aja pilih-pilih. Nek dadi nganten milih Islam. Engko nek masalah kaitane ngetokke zakat ora milih Islam. Cara ndi? Ya nggih. Nek kaitane masalah kaitane Pak Slametan milih Islam. Dene masalah Pak Haji eman-eman orang milih Islam. Lah iku namine mboten kafah. Jadi kafah niku secara keseluruhan totalitas kabeh nderek dateng tuntunan agama Islam. Kula contohke ngeten. Antarane Islam, iman lan ihsan. Islam menika menurut ulama dipun atur kaitanipun masalah ilmu. Mula para ulama kaitanipun jabaraken Islam niku kalian masalah ilmu. Naminipun ilmu syariat. Ilmu ingkang ngangge ngatur tata cara kehidupan manungsa ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Salate piye bisane bener. Niku diatur kalian ilmu. Namine ilmu syariat atau ilmu fikih. Posone sane bener priye diatur karo ilmu syariat, ilmu fikih. Hajine bisane bener priye diatur kalian ilmu naminipun ilmu syariat atau ilmu fikih. Ingkang kaping kalih iman menika kaitanipun karo keyakinan. Hubunganipun kalian ati. Hubunganipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Mula iman niku hubunganipun keyakinan. Lah garis besaripun iman menika mengacu datang ucapan la ilaha illallah. Maksudnya ngeten Bu, Pak. La ilaha illallah niku mengandung pengertian siji. La ma'buda illallah. Ora ana pangeran kang patut kita sembah kejawi namung Gusti Allah. Ingkang kaping kalih la maksuda illallah. Ora ana kang dituju urip ning alam dunya niki kejaba Allah taala. Sing nomor 3 la maujuda illallah. Ora ana kang maujud ana ing dunya iki kejaba wujudipun Allah. Tegese sedaya ingkang wujud wonten ing alam dunya niku nandhake wujudipun Gusti Allah. Sing nomor 3 ihsan. Ihsan niku nek para ulama ngendikaken minangka adab tata krama kula panjenengan sami dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bab nalika malaikat Jibril membe wong lanang takon karo Jibril, "Mal ihsan ya Rasul?" Dadi ihsan niku anta budallah kana kataro. Fa ilam takun taro fa in yarab.
Te ihsan niku kaya-kaya sira ngibadah dhateng Allah taala, weruh dhateng Allah taala. Nek ora iso yakino yen Allah taala weruh marang sliramu. Tegese ngeten, Bu. Antarane Islam, iman, ihsan iku menyatu. Boten kena dipisah salah sini. Tak contohke. Nomor setunggal salat. Salat secara syariat pun bener. Syarat rukunnya kabeh terpenuhi. Nggih. Terus sing nomor lorone, tapi nek panjenengan anginipun salat tujuanipun boten Allah taala. Kau kan kula aturaken lama Buddha ilamo, lama Buddha ilamo. Nek anggen jenengan salat tujuanipun boten Allah. Anggenipun ngibadah boten krana Allah taala, krana wong liya, krana maratuwa, krana dalem, krana mene sak liya-liyane. Tegese boten krana Allah taala. Ora dadi, Bu. Ya niku contone ngoten. Antara iman karo Islam kudu nyatu. Lah sing nomor 3 ihsan niku ngeten. Keranten kula jenengan sami sahabat ibadah dhateng Allah taala. Nek salat niku aja kelingan urusan donya, Bu. Diusahakan, diupayakan. Soalnya ngeten, nek kula jenengan sami Allahu Akbar. Kok urusan donya mlebu, ora bakal kula jenengan sami khusyuk, ora bakal kula jenengan sami khudur. Wis anane sing kemrungsung ning pikirane, ning atine urusan donya. Berarti kan adape niku ora dienggo. Lah niki ihsan maksudnya ngoten. Wong karang aku dipirsani dening Allah Subhanahu wa taala, kudune sing temenan Allahu Akbar. Sing khusyuk, sing kudur. Nek perlu maknane niku dilebokke ten ati. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salat ingsun, salat kula, urip kula, ibadah kula namung kagem panjenengan Gusti. Kan ngoten. Kira-kira pun sakit ngoten dereng, Bu? Dereng nggih, dereng. Bapak-bapak pun sakit dereng, Bapak. Nek salat niku tasih urusan donya mlebu kabeh ning pikiran napa mun sakit khusyuk ngoten. Lah, keranten kula jenengan sami dereng saged urip niki naminipun usaha, Bu. Ampun putus asa. Usaha piye carane bisane salate khusyuk kalian Allah Subhanahu wa taala. Dilatih. Wong niku nempun nglatih terus kulino mangke biasa, Bu. Awalnya memang angel. Biasa kapan Allahu Akbar. Wah, wis mulai tanggal loro ki. Apa sing Pak Dene? Lah, wis dek tanggal loro wis mulai. Wah, pakaiane kapan dadine kae? Wah. Lah niku ya supaya kabeh. Nggih. Nggih, leres kula njenengan sami urip ngamnya butuh donya. Tapi pada saat salat monggo kita latih, nggih. Kita berupaya, berusaha. Nek pun Allahu Akbar urusan dunia iklalan kirin. Nah, mangke nek pun salam dadi Pak kelingan malih. Lah mula badul ulama ngendikaken ngeten. Sebab apa wong nek uluk salam kanan kiri kok terus kon salaman karo pinggire. Kok kon salaman karo kiwa tengene. Niku maksudnya ngeten. Ba'du salam niku nek salat bener-bener palingane namung Allah taala, ora kalingan karo tangga teparone. Lah mula nek bar salat niku terus lumrahe adat yang dilakukan oleh Ahlussunnah Jamaah di bawah naungan Nahdlatul Ulama, salaman niku dalam rangka napa? Kemutan malih tanggane, kemutan malih tanggane. Ngoten maksude. Dadi jenengan aja tiru wong Saudi Arabia kono, Bu. Kanggone wong sing lunga kaji, niku lemutke. Sing jenenge budaya, masing-masing negara niku punya budaya. Ampun ngantos jenengan tindak haji, budaya Mekah Madinah digawa ning Indonesia. Terus penjengeten, Mekah Madinah kae bar salat ora ana wiritan. Aku ora pak wiritan. Aku pati Mekah Madinah. Niku mboten bener, Bu. Ngertine jenengan Mekah Madinah kodang ngoten. Ya leres tempatnya kondang, tapi budayane sampean aja ditiru. Budayane wong kono karo budaya kene beda. Wong Mekah, wong Madinah ngarit. Niku nggawa
Jubah, Pak. Wong gue ngertos kula. Ana wong angon wedhus, ngarit. Lah, Mak, nguyuhke rung ngadeg. Lah kula mikir, dak tak kira wong alim. Nek wong kene wong nganggo jubah iku bener-bener wong pilihan. Pak mangkat ing masjid, nganggo jubah, nganggo serban, vampir ke mangkat. Kuwi wong kondang-kondang. Temriko wong ngarit niku nganggone jubah adat kok. Ora kok dipadake. Ngerti jenengan nek nganggo jubah ki wong pinter mboten. Niku mergo adate wong kono ngoten, pakaiane kono modele ngoten. Dadi aja ditiru karo lha kene ana wong arit umpama nggih. Ana wong macul, Pak makane sawah kok nggawa serban. Kayak umat kapan kae? Mesti ngono. Ya oke. Jadi adat niku perlu benjami dingerteni. Jadi nek ten Mekah Madinah bar salat ora ana wiritan, lah kula jenengan sami wong Indonesia tetep melaksanakan adat kebiasaan ingkang dipun lampahi dening ulama salaf. Ngeten Pak Bu kula aturaken. Sebab apa wong Indonesia khususnya Jamiah Nahdlatul Ulama nek bar salat ana wiritan bersama. Nek kaitanipun aurate niku kabeh dawuh Kanjeng Nabi. Tertera wonten ing kitab Al-Adhkar Nawawi. Lah, wong ulama Jawa niki pengerten karo masyarakate. Potongane wong Indonesia, khususnya wong Jawa. Niki ora dibareng-bareng wirid, ora dibareng-bareng donga, doting kelus mulih dhewe-dhewe. Nggih mboten? Lah terus akhire khususnya Wali Songo maringi tuntunan dhateng masyarakat. Terus wiritan bareng, donga bareng, akhirnya ora bubar. Niku ngoten. Niku adat utawa kebiasaan ingkang dipun lampahi dening warga Indonesia. Mila pindah malih adat budaya ten pundi papan pangeran boten sami kalian adat kebudayaan wonten ing Indonesia. Pindah. Lajeng kaitanipun niku contoh masalah salat nggih. Jadi sholat pun bener syarat rukune, keyakinane namung tumuju dhateng Allah Taala, ajeng ihsane minangka adape tata kramane dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pun saniki hadis ingkang berkaitan kalian masalah kebaikan. Lah, kula panjenengan sami iso nglampahi sholat secara syariat bener, didukung karo keimanan. Didukung kalian keihsanan. Yang kedah ngertos tegese madai paham tentang ilmu nipun yen ngoten. Nah, mula luru ilmu niku mboten cekap nalika panjenengan tasih alit ten bangku pelajaran pendidikan. Ten madrasah napa ten majlis taklim. Mula thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ila lahdi. Jadi golek ilmu, ngaji, niku kewajiban tumrap muslim lanang, muslim wadon. Kapan? Awet bayi gandulan nganti tekan luang landa. Tegese panjenengan senajan sampun sepuh tasih berkewajiban thalabul ilmi. Mong bedane carane sing beda. Nek bocah cilik-cilik putra-putri kula panjenengan sami belajare nganggo pulpen, nganggo buku, nganggo kitab. Dan nek kula jenengan sami wis tua-tua, Pak belajar nganggo kitab wis ora weruh mripate. Kali kitab niku tulisane cilik-cilik, wis ora ono harokate, maca kadang ora muni. Sebab sing jenenge kitab kuning nek bahasa pesantren niku kitabe ora ono harokate. Wong tua-tua kados panjenengan sami nek kon belajar maca kitab kuning sing ora ana harakate ora bakal muni. Kaya dene kula njenengan sami maca tulisan Inggris. Bisa muni mboten, Bu? Ora iso. Jangankan jenengan, kula nek ana kertas tulisan Inggris ora iso muni kok padha. Masalahnya apa memang ora ngerti ilmune. Nah, mila kula njenengan sami kaitanipun masalah nglakoni agama kedah memahami tentang ilmu agama. Utaminipun
Al-Qur'an. Kanjeng Nabi dawuh, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Tak jago Bu kesel kan. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Saapi-api ira kabeh yaiku wong sing gelem belajar Al-Qur'an lan gelem ngulangake. Lah kok ngoten? Lah ngeten. Sebab Al-Qur'an menika minangka sumber hukum. Lah nek kula njenengan sami pertama bisane ngerti maca Al-Qur'an yo belajar mulai tingkat dasar. Jenengan nek cara saniki wonten ing TK Al-Qur'an nggih. Dan TPK muda dan madrasah diniyah, terus dan majelis taklim lan sapiturute. Niku dereng kaitanipun memahami tentang Al-Qur'an. Niku saweg tata cara maca Al-Qur'an, Bu. Pak. Kula yakin jenengan kabeh pun katam Al-Qur'an. Biyen nalika tasih bocah sampun ngaji dening para kiai para ustaz. Sampun katam. Malah kapura sing katam ping 3, ping 4. Niku dereng kaitanipun belajar memahami Al-Qur'an. Tegese sebatas belajar membaca Al-Qur'an. Hurufe makhraje bisane bener piye. Nek kha cara macane alhamdu. Mboten kena cocok alhamdu angel lho. Dadi lumrahe wong kan secara umum katam. Kadang durung mesti fasih, Bu. Lagi, soalnya apa? Sing jenengane lughat Arab, macane salah, ora fasih, manane beda, Pak. Niku angele. Alhamdu, ha. Sampeyan maca alhamdu, pakai kaf. Nek alhamdu utawi seke puji kang patang perkara, iku lillahi tetep kagune Allah. Tapi nek maca sampean alhamdu utawi napa? Loro mata. Nangel ngoten niku. Iyyaka tasdid. Niku boten huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamulah Tuhan aku menyembah. Hanya kepadamulah Tuhan aku minta tolong. Tapi nek maca jenengan tasdid ora pati ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maknane napa? Iyyaka ing padange srengenge. Adoh boten, Pak? Manane ada mboten? Lah niki pentingipun kula jenengan sami belajar kaitanipun makhraj. Durung tajwide. Nek tajwid iku maknane kersanipun maca Quran iku bagus, tajwid. Tapi nek makhraj begitu salah maknane bisa salah. Lah dereng kula jenengan sami kan ngertos, kan memahami tentang isinipun Al-Qur'an. Kalau tak takon karo bapak-bapak. Jenengan pun paham, Pak, maknane Al-Qur'an. Jadi kula yakin jenengan kabeh pun katam Al-Qur'an, tapi kan dereng memahami tentang Al-Qur'an. Ibu-ibu ya sami pun nate ngaos tafsir pinten, Bu? Kok maneh tafsir, Pak, sampean kuwi? Maknane kula wahad ora ngerti to, kan? Ya nggih. Nah, keranten kula panjenengan sami niku dereng saged memahami Al-Qur'an minimal nek ana pengajian ngeten iki jenengan hadir. Yen ngaji mbok raketan sak ayat, mbok raketan 2 ayat, jenengan ngerti maknane Al-Qur'an. Iku maksudnya ngoten, Pak. Bu. Nggih. Ngoten. Nggih sadèrèng teruske mungkin jenengan wingi pun krungu Pak Ibasir. Wah nek Ibu Basir itu lucu, Pak, karo sampean. Lah kula kan tujuane ngaji benerke kok. Nggih. Lah kula kiai 26 ya beda-beda. Wis sampean mangke, Pak, mendengarkan ceramah kiai 26 beda-beda kabeh. Ngoten. Lah kula mungkin sing rada galak sithik lah. Tapi kaitanipun masalah aturan hukum. Ngoten nggih. Ngoten. Lajeng ten mrikine khairukum man ta'allama Al-Qur'an wa 'allama. Nek pun ngerti maca Al-Qur'an, kudune diwulangke karo tangga teparune.
Sebab ngeten Pak Bu, umpama jenengan kabeh wis ngaji Quran, pinter kabeh, yo ora ana sing mulang, umpama niku. Berarti kan ora generasi sing maca Quran. Nggih mboten? Kabeh wis pinter maca Quran. Tapi sing mulang berikute we ora ana. Misalipun kene mati. Ustate mati, bar mati ora ana peneruse. Yo sapa sing Pak mulang ijal? Lah nggih. Mula termasuk wong sing paling apik siji wong sing belajar Al-Qur'an, nek wis belajar pinter terus diwulang wuruke karo masyarakat. Kersane apa? Kersane pendidikan Al-Qur'an niki berkesinambungan. Mula wong sing gelem mulyake Al-Qur'an, wong sing gelem mulyake ahli Al-Qur'an niku wonge uripe berkah. Sebab napa? Nggih pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sama dengok Pak Isudi Ahmad iki. Tan saya tuwa malah tak dengok niki malah tan saya kiyeng awake. Malah pas kaporo tuwa kula malah kok di samping ngoten rezekine ya tambah berkah. Niki buktine piyambakipun ngopeni Al-Qur'an. Njogo dateng TPQ. Ya jenengan kagone sinten mawon sing mulang muruk datang Al-Qur'an dengan ampun istilahipun sumelang tegese nek aku gawane maca Qur'an Pak mangan kok diampun. Allah Ta'ala iku maha kuwasa, maha bijaksana. Wong sing gelem ngluraken agamane Allah Ta'ala khususe gelem mulang muruk tentang Al-Qur'an, Allah Ta'ala mesti bakal paring kecukupan datang kebutuhane. Niku diyakini tapi bahwa apa? Lho kok jenengan mamang. Nggih. Waladina jadu fina lanah dianaum subulana. Jadi tiang-tiang kang bener-bener berjuang ngulurkan agamanipun Allah Ta'ala mesti bakal paring pituduh. Lah dalan pituduh niku rena. Iki pun jam 6:05 menit. Karang wau mulane niku unjul seprapat, berarti ini kirang 7 menit. Ya nek kon terus mboten apa tapi kan kula mboten bijaksana. Wong aturane jam 5 tekan jam 6 kok. Lah mergo wau mulane jam 5 seprapat, niki akhiripun jam 6 seprapat ngoten. Pun niku kula penggel. Wau sampun kula aturaken, amal saleh niku mboten namung wonten ibadah mahdhah. Salate apik, puasane apik, hajine apik, zakat apik, mboten namung niku. Termasuk kaidahipun pertama kali kehidupan bakal apik niku termasuk wonten ing keluarga. Dawuh Kanjeng Nabi, khiyarukum khairukum li ahli. Bagus-bagus ira kabeh yaiku wong sing bagus tumrap keluargane. Wonten malih khiyarukum linnisaihim. Bagus-bagus ira kabeh yaiku wong sing bagus marang bojo wadone. Iki dengan siap-siap kula lembu. Para bapak penghormati. Negara bisa tentrem. Desa bisa tentrem. Niku dimulai saking keluarga. Nek keluargane do tentrem ayem, tentu sak desa katut tentrem ayem. Alurah bangga jenengan. Mula ora rugi jenengan undang kula niki, Pak. Mula sampeyan undang malih, Pak. Nggih. Nek keluarga niki tentrem ayem do kaitane pun rukun sak desa tentu bakal rukun ayem tentrem dukung program-program pemerintah. Tapi nek dimulai saking keluarga iso congkrah do padu do gegeran desa padha ulama karo umara ora bersatu, Pak Lurah karo masyarakat ora bersatu. Ya piye nek Pak bangun ora bakal dadi tentrem, ora bakal dadi ayem. Bila sepindah khususnya bapak-bapak. Bapak-bapak niku sebagai kepala keluarga kedah bertanggung jawab kalian keluargane. Keluarga niku ya termasuk anak lan bojo wadone. Mila nek wong wadon niku dicukupi kebutuhane. Nek disenengke mesti wong wedon niku bakal ayem uripe. Bakal tentrem kehidupane.
Mula katai nek wing lanang iku bener-bener bertanggung jawab. Ngopeni, ngupakara karo keluargane, wong wedoke ketara ayem-ayem. Buktine niki. Niki ketara wajah ayem kabeh niki. Mergo apa? Bapak tanggung jawab. Ora kawin gelem nyenengi bareng wis dikawin kon lunga ning Saudi Arabia. Niku lanang ora tanggung jawab ngoten ngamine. Lah nggih berkajuan makan iku sing lanang. Waja bar dikawin terus kon lunga. Wis makmum urip ning Indonesia iki rekoso kangelan. Awake dhewe bakal omah-omah nek sampean ora lunga ning Jeddah. Lah wis ngono dhisik kok. Niku lelaki yang mboten bertanggung jawab. Lho akibate sing wong lunga paran, sapa sing ngerti? Lah nggih, ning kono rada kedesek. Njaluk tulung, lah delalah ditulung karo wong lanang. Madura umpamane. Lah piye? Aku gelem nulungi karo sampean, nek sampean gelem nglayani aku. Nggih mboten? Niku gambaran. Umpamane nggih, mriki ampun tersinggung. Umpama ana sing lunga ning Saudi, ampun tersinggung. Niku kan ngomong kenyataane ngoten. Ya nggih, kula nggih boten badhe nyinggung jenengan, ngoten. Umpama ana ampun tersinggung. Sing penting saiki wis tuwa, tobat, sadar. Ampun lunga malih. Ya nggih, mosok wis tuwa-tuwa kok cepat lunga ning Saudi ae. Kebangetan, ya nggih. Ngoten. Dadi nek sing lanang bertanggung jawab, bojone ayem. Nek uripe tentrem ayem, imbase ning anak keturunane Pak Bu. Anak keturunane nyawang pakne makne kok mesra. Kumpul mangan bareng. Guyon-guyon. Anak niku secara psikologis masuk. Jadi nek ana anak sing gampang ulang-ulangane mergo sangka tumindake pakne karo makne. Ngoten urut-urutane. Tak walik. Nek ana wong lanang sing ora tanggung jawab. Gampangnya ngomong, buh mangan, burak mangan ra ngerti. Sing lanang sak wudele dhewe. Kerja kadang-kadang ora dikake, kanggo seneng dhewe. Ngrokok udut ae. Ditakoke harus wedok. Pane, ya jatah dina iki repane. Jopah jatah kanggo rokok itu kurang. Ya. Piye jajane ngono kuwi? Lah nek ngoten carane wong lanang, sing wedok panjaluk jatah sampean jawabane muring-muring didengar karo anake. Pak iki gane kok ngamukan. Kapan ibu takon jatah mesti ngamuk muring-muring. Niku secara psikologis yo nimbal ngene anak. Mengko anake ulang-ulangan yo angel, dadi wong sing kasar, dadi wong sing brontakan. Mulane ana anak wani karo wong tuwa, aja nyalahke anak itu, salahno awake dhewe. Sebab aku ora nyontoni karo anak. Niku kaitane rumah tangga. Durung kaitane masalah jamaah. Durung kaitane masalah ibadah. Kadang-kadang wong tua iki merengkel. Anake dikon kon ngaji. Anake dikon kon jamaah. Wong tuane nongkrong udut ning ngarep TV ngene. Parpor. Le jamaah le no ngaji. Pantes boten ngoten niku. Pantes boten. Ya nggih. Wong ngajak bisa ditut niku kudune nyontoni. Le ayo jamaah bareng karo bapak. Kan ngoten dituntun. Yo anak kok bakal miturut. No, ayo ngaji. Tak terke umpamane nggih rada-rada. Anak bakal miturut. Lah saiki kok miturut piye? Terus misalipun anake kepeksa mangkat jamaah. Lah kok penak-penak bapak kira perintah aku kon jamaah. Tapi bapak parpor ning ngarep TV karo dengok TV. Ya nggih. Pemane TV ini merangkai kisah indah. Wah, jangan apal kabeh wae. Bapak-bapak ngerti mboten niku sinetron merangkai kisah cinta indah. Wah, goyane pas itu ora ngerti. Wah, padahal mengikuti. Pun niki jame pun jam 3 tapi tambah sekedhik. Mila kula dengan sami, dan kasih kata Bu. Urip niki kedah punya 3 prinsip. Yang pertama, penjenengan di hadapan Allah jadilah hamba yang mulia. Allah Ta'ala dawuh, inna akramakum indallahi atqakum.
Saat temene kemuliaan ira kabeh di sisi Allah adalah orang yang paling mulia. Bila wong sing paling mulia adalah orang-orang yang bertakwa. Bila monggo kula bingami pumpung tasihipun pari kesempatan hidup. Monggo kita tingkataken takwa kita datang Allah Subhanahu wa taala supados kula panjenengan benjang di hadapan Allah menjadi hamba yang mulia. Nomor loro nih, kun ingdan nas khairun nas. Jadilah manusia di sisi manusia yang lain manusia yang paling baik. Maksudnya piye? Kula jenengan sami urip di tengah-tengah masyarakat, pripun carane berusaha memberikan kontribusi datang masyarakat, memberikan manfaat datang masyarakat lintu. Soalnya ngeten, nek kula jenengan sami urip ning masyarakat bisa paring manfaat datang masyarakat ingkang lintu, kula jenengan sami mesti masyarakat bakal ngalembono. Lah sing jenenge manfaatipun tiyang niku benten-benten Bu. Ora kudu mulang. Kok mulang kabeh sing padha mulang sapa? Ya ana sing dadi kiai mulang nguru. Sing dadi pejabat kowe Pak Lurah ngayomi masyarakate. Sing dadi rakyat biasa taat patuh karo pemerintahane. Ora duwe apa-apa donga-dongane. Ora duwe kaiki ya termasuk tenagane. Iku saged paring manfaat dhateng masyarakat lintu. Sing nomor telune kun ing dan nafsi asarrunas. Jadilah engkau manusia menurut engkau sendiri manusia yang paling elek. Jadi jenengan ampun nganggep yen sampeyan wis kendel ngaji, kendel jamaah, kendel macam-macam terus sampean GR. Wong ngono kaya aku ki selama Ramadan ngaji rutin ten masjid. Rajin jamaah, rajin mekai bukonan, terus jenengan GR ampun Bu. Senajan jenengan pun berusaha, pun penting ibadahe, pun penting sedekah, pun penting jamaah, jenengan rumangsa. Jangan-jangan aku ngaji, aku jamaah, aku sedekah, isih kecampuran rasa riya sehingga Allah Ta'ala nolak marang ibadahku. Nah kanthi mengatakan ibadahku jenengan hati-hati. Ya Gusti, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfirana wa tarhamna lanakunanna minasy Gusti, kula ngani kaya dhateng awak kula. Mugi nek jenengan boten paring ngapura, kula dados golonganipun tiyang kang rugi Gusti. Dadi ta sing rinting ngoten lho. Mugi-mugi napa ingkang kula lampahi panjenengan tampi Gusti. Ngoten. Dadi aja pede. Cuma wis pendel ngaji, pendel jamaah, pene sapa lah. Kaya-kaya ki yo kae. Ampun ngoten nggih Pak Bu nggih. Dadi kan mengatakan insyaallah gesang kula nyanmiten masyarakat iki saged saling hormat menghormati. Ngoten. Mboten umuk, mboten kuminter. Para Bapak Perwirati, jamipun sampun pas napa ingkang kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Jenengan saged nampi. Nggih. Soale nampi, wah mesti jenengan buyar. Pak saya itu nakon, piye mau ngajine? Wah, ora penak Pak, rasa dikon mana soben. Ya boten napa niku haipun panitia. Ngoten nggih. Nah, mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Jenengan paham. Nek pun paham, rakyatan sapiro sing nyantel ten akal pikiran kula pinjami mangke dipun lampahi datang kehidupan sehari-hari. Makaten kirang langkungipun nyuwun maaf kula akhiri. Waalaikumsalam wallahu muwaffiq la kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'ama yukafu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil muslim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan nastaghfiruka wa nasta'udzuka bi adyanana wa anfusana wa amwalana wa auladana wa ahlana wa ahla baitina wa atba'ana wa a'wanana wa jama'atina wa jam'iyatina wa kullasan a'taitana wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dzunubana khotoyana kullaha. Allahumma ighfir li walidina li masyaykhina li muallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat
al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka min mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Allahumma ij'al auladana wa ahlana wa talamidana wa talamidatina wa jam'iyatina hadha min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli Qur'an wa ahli ta'ah wa ahli ibadah wa la ta'na min asyarr wal bair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna taqina imaman. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata abrar fi zumratis sholihin. Ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.